ya Allah. Bapak ibu menikah sabun jangkale kula turu egar-egar sahur. Gak sahur rayu nangkep. Bila gak sahur mesti ngampe. Bila kadang-kadang delok ini kau apa dua. Enggan dereng sahur kula turu enggal-enggal sahur. Kulombian buatan, lagu cilak muka wong sahur, kulo tangi jam lurus tengah telu niko, kulo galake tembang. Bismillahumma nadau fi hudui warawah laka minna kulluhamin fi masa'in wa sobah. Saking geni neraka. Mila tiang-tiang majasem niki kula yakin
kabeh mlebu surga. Amin. Mangkat minjang bar subuh. Sembah iki sore minta. Wolong yo seneng. Ingin mencerita minta ini, Pak. Satu tujuh tujuh lima. Simbahnya hafal banget ini. Ini 1775 menuang kan? Dibuatnya pada waktu itu. Bareng dengan kota Yogyakarta. Bareng dengan kota Yogyakarta. Kan teman kuno tak rumahnya jangan ngaji beli ini. Ini sering lah. Mau sepuh cerita sejarah. Ini kalau gila. Napa, Mbak? Tenang sudah pengajian. Yo, napa-napa. Mbak ini enggak kon sepuh. Ansepe amuh. Soale kurang rokok. Oh, men. Pasek kan ngajar apa, Mbak? Oh, mon di sini. Karwane pindah, Mbak. Ngomong kalau nggak lagi gadis di nabi kan sama jadi ibu apa rahimahullah wali niku zaman biyen niku kondang sektine wali niku kondang ambue tapi senajan to wali niku kondang ambue kondang sektine niku yang damel masjid niku bareng-bareng. Bila kaya wani dewi tiang saat ini nyuwun sehusin kedah dicontoh kali tiang-tiang bian itu salah sisi nopo soal gotong royong kebersamaan keguyupan kerukunan. Bila bian itu wali senajan to ambuhi kaya Kanjeng Sunan Kalijogo kaya Sunan Ampera Sunan Muria niku gawe masjid ya bareng-bareng. Padahal umpama Kanjeng Sunan Kalijogo niku gawe masjid yang Demak Kiambaan niku kira-kira sakit nopo mboten. Tapi nyatane nyuwun sewu Kanjeng Sunan Kalijaga ngumpulke wali songo gawe masjid bareng-bareng disengkuyung bareng-bareng. Mila masjid-masjid zaman biyen niku biasane ya awet tenang. Niku mesti jero jati santen iki. Jadi sedanten. Mila ibu bapak rahimakumullah, wong biyen niku menawi gawe napa-napa niku tenanan. Serius. Soalnya wong biyen niku senengane nandur ngarep-ngarep mundur. Wong biyen niku nandur kayu jati, orang ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Wong biyen niku nandur wit klopo, orang ngarep-ngarep ngunduh degan. Karepe mung nandur tok. Degane teko. Wong ngene iki nawe jange niku kok ora ono. Ya, jenenge ngene. Ben nemu ciblek. Jenengan apa bar nonton ciblek? Asal metu arah Pak Nap. Napa jenengan iki nonton pangkur sing gila ya? Ajeng nengen to. Kulo ngene napa? Bagus sing iki napa asline? Jawab elek kabeh. Jadi wong biyen niku nandur klopo ora tau ngarep-ngarep mundur degan. Nandur kayu jati ora ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Beda kali tiang sak niki lawang biyen niku gaweane nandur yang ngarep-ngarep ngunduh tiang sak niki gaweane ngunduh ning ra gelem nggih mboten sing gaweane ngunduh ra gelem nandur niku kelase ana telu siji maling loro pemboro telu codok berarti lah tiang majasan gelem ngunduh tapi ra gelem nandur kelase kaya mila bapak ibu para codot rahimakumullah. Mila umbian ini kumbah nyusir menawi gawe mahakarya. Ini ku awet tenang. Soalnya nopo tenang. Gawe kayu gawe masjid ya jati ini api tenang. Mila senajan nopo 1770. Ini no? 75. Ya kan sana kita tetap. Jenengan bandingke barang antik kali barang lawas, barang anyar. Barang antik niku saya suwe saya larang. Jenengan duwe jati lawas. Saya suwe jatine jenengan niku dipasang saya apik.
Mula menawi kula mubeng teng Ponorogo teng Madiun niku lak kondang jatine sae-sae. Barang-barang lawas niku sakniki dipasang niku saya suwe saya apik, regane saya larang. Lah barang anyar niku nyuwun sewu, kira-kira saya suwe saya elek napa saya apik? Elek. Omah sakniki tingkat bangunane apik, magrong-magrong. Niku saya suwe saya apik napa saya elek? Saya elek. Tapi masjidnya jenengan jati dan jeru ini kan nyuwun sewu saya suwe, saya api apa mboten? Api saya larang jajan, kalau tumbas sangsa apa mboten? Raji soalnya mau nongkok mila kula sering matur wong urip niku mboten namung napak tilas tapi kudu ninggal ke petilasan. Termasuk Masjid Al-Makmur niki niki tinggalane petilasane Mbah-mbah dhewe iya. Lah, jaman biyen niku carane Wali Songo dakwah niku nyuwun sewu. Apa niku? Oh, urung bagian iki. Monggo, Pak, pindahan. Dijo mangono. Monggo dijo. Seger iki, Pak. Ya seger kan sih, Pak. Ada. Ngopo meneh? Rumah sana yang mau cajoknya tak umbel rumah cajoknya bayi. Tunjuk dong nggak tambah ini. Ini kan jam 10 ngajinya menerambo. Ampun. Eh? Ampun jam 10. Ampun matamu. Eh mas minum mas. Niki jajannya subhanallah. Niki mangatus. 500 eh. Iki turan bodoh. Oh jenek. Nah iki turan buka mang. Nah, ibu bapak jenengan pirsani. Pintere Wali Songo jaman biyen niku nyuwun sewu. Ciri-ciri masjid jaman biyen, Mbah. Soale kula tau kuliah. Ciri-ciri masjid jaman biyen niku nomor 1. Biasane halamane ombo. Nggih napa mboten? Saat ini jenengan persami masjid-masjid zaman anyar nih rata-rata wis randhuwe latar. Di nama mboten? Mila kula niku biyen duwe cita-cita, kula pengin duwe omah, pengin gawe masjid sing latare ombo. Alhamdulillah kelakon. Sesuk jenengan tanggal 30 Juni malam saben malam Ahad Paing mengtindak pengajian teng Yogya, teng pondok kula. Tiang Klaten kathah. Anak buah Kang Tarjo teng pundi-pundi niku lak sak teng Yogya mbok 500 sampai 1000 wonten. Ben malam minggu paling tengkalasan. Kula duwe cita-cita duwe omah latare ombo. Soale napa? Wong biyen niku yen gawe omah utawa gawe masjid biasane latare ombo. Lah mergo wong sakniki ra gelem nyambut gawe akhire napa? Warisane simbahe dibagi-bagi anake entek wis ra duwe latar. Pamirsa. Omah anyar niku sakniki jarang sing duwe latar. Lah ana omah sing latare ombo niku biasane omah lawas. Dia nama benda. Asalnya kita, mbahin dua tanah 1000 meter, dua anak 4. Akhirnya 1000 meter dibagi 4. Biyen mbahin niku omahe mung 200 meter, 800 meter niku halaman. Begitu tiba waris dibagi 4, 250. Anaknya 250 digawe omah kabeh wis ra kumanan latar. Mila ciri-ciri omah lawas, nopo masjid lawas niku biasanya latare ombo. Mila kula alhamdulillah dua cita-cita pondok halamane ombo kelakon. Bahkan itu kula kurang ombo. Jadi ngarep kula niku latare ombo lore kuburan. Jan tangga kula niku kuburan. Mila selama sore kula ora tau padu kali tangga kula. Karena kuburan. Mereka nggih kuburan. Iya, kuburan. Nomor 1 niku. Nomor kali. Masjid zaman biyen itu rata-rata bentuke niku kados joglo. Biyen mboten kados limasan. Ketoke jero nggih ngoten kita. Nggih napa mboten. Zaman biyen niku Wali Songo napa kok latare ombo-ombo? Soale zaman Wali Songo niku biasane yen gawe masjid niku teng pinggir alun-alun. Jenengan pirsani masjid-masjid lawas niku rata-rata teng pinggir alun-alun. Masjid Demak pinggir alun-alun. Masjid Kauman Yogya pinggir alun-alun. Masjid Kauman Surakarta niku nggih pinggir alun-alun. Lah napa wong biyen niku langgawe masjid teng pinggir alun-alun? Soale Wali Songo pirsa yen ana alun-alune biasane kebak wonge.
Mila gawe ke masjid teng pinggir alun. Jaman biyen wong dereng kenal masjid. Senajan to ana masjid ra gelem mlebu, carane pripun? Biasane jaman biyen niku njero masjid diwenehi gamelan. Mila menawi teng masjid Keraton Jogja niku ana gamelan loro sing kondang. Siji Kiai Guntur Madu, nomor loro Kiai Naga Wilaga. Kiai Guntur Madu kali Kiai Naga Wilaga niku mboten jeneng kiai tapi niku jeneng gamelan. Kaya gong, kaya kendang, kaya macem-macem niku namine Kiai Guntur Madu kali Kiai Naga Wilaga. Mila kula ora seneng diceluk kiai soalnya gamelan mawon nggih. Masa padak ke gamelan. Mila kula ora seneng diceluk kiai soalnya napa teng Solo niku kebo mawon nggih. Jenenge kiai. Lateng Klaten namine Kiai Koleng. Napa niku Kiai Koleng? Burus. Kiai Poleng. Kiai macam-macam nih bu. Ono Kiai Poleng, ono Kiai Senggol Modet, macam-macam. Niki kalau cerita kiai masih diri. Karena kalau napa benjengan tambah semangat muri-muri cagar budaya nih menikah. Soalnya sing model ngoten niki pun jarang. Umpama sing ngundang kula niki mboten masjid tuwa kula ora bakal teko. Nggih. Jenengan takon kalih kanca-kanca lawas. Lah kula ngaji teng Klaten niku mesti teko kathah, sing ngaji kathah. Kula kandhane Kang Tarjo iki sing ngaji masjid tuwa, Gus. Dadi kula mriki mboten mergo jenengan tapi mergo masjid e. Kasihan. Umpama ora ana wonge ya apa kula itikah ning jero kok. Ya muni apa nanti dhewe kok ngomong. Wis tuwae cerewet. Kayane wong tuwae ngajeng-ajeng. Mulih bae. Apa mulih iki ra gedhe kok. Lah, jaman biyen wali songo pirsa. Wong niku senengane karo gamelan, senengane karo tembang sak pinulunge. Mila nek jero mesti diwenehi gamelan iki. Bila jenengan peresan tiang majah semri lagu undang pengajian rung mesti mangkat kakean sambat neng yen tanggane nanggap jadi lan ora diundang kamu kok jadi lan iku ngundang demen kok sing teko tiang majah sem berarti tiang majah sem koyo jimbangnya abang limo koyo daripada koyo wong daripada koyo wong iya ditabuh gamelane kali wali songo. Akhire napa tiyang tertarik mlebu masjid. Mila lan jenengan luwih was kita meneh. Masjid-masjid jaman biyen niku biasane lawange itu cendak-cendak. Mboten dhuwur-dhuwur. Ndek-ndek. Mata niku lak mboten dhuwur iki. Napa lan jenengan tindak teng masjid-masjid lawas niku rata-rata pintune niku ndek-ndek mboten dhuwur-dhuwur. Jaman biyen wong rungono sing nganggo sandal kaya kula jenengan iki dereng wonten. Cekeran. Saking alun-alun krungu gamelan ditabuh tertarik marani gamelan. Gamelane ning jero masjid. Kamangka wong biyen rungono sing nganggo sandal. Lah langsung mlebu masjid masjide kata. Carane wali songo jaman biyen pripun? Biasane ning ngarep masjid niku diwenehi kolam cilik. Ayo jenengan pirsani masjid-masjid kota Demak, teng pundi Cirebon, teng sana nampel. Niku rata-rata ngarepe ana kolam. Purworejo, Tuban. Niku ngarepe ana kolam cilik. Tujuane napa? Sak derenge mlebu masjid sikile nyemplung kolam, begitu mentas sikile. Mriki nggih wonten. Nggih. Kita harus ditutupi karo niki ketoke. Napa niki kataku-kataku ngono. Mun ditutup. Nggih. Lah niku pokoke jenengan iku. Ajeng sandang. Alasane saniki wis nganggo sandang. Lah, begitu mentas mlebu masjid ngrungokke gamelan. Begitu ngrungokke gamelan wong atine seneng. Mulai jamaah ini ku dinasehati. Mergo wong biyen niku ora ngerti ngaji, lah dinasihati nganggo ayat mlayu, lari, wedi. Apa meneh wong Jawa kok ngerti bahasa Arab? Wedi.
Carane nasihati wali songo pripun? Nganggo tembang lan lagu. Nganggo gamelan kemudian diwenehi tembang, diwenehi syairan. Niku carane wali songo. Mila jenengan pirsani, jenengan nanti krungu lagu lirilir, nanti krungu lagu turi-turi putih, nanti mireng lagu seluku-seluku batok, gundul-gundul pacul, cublak-cublak sumur, niku kabeh carane wali songo dakwah jaman semono. Napa niku enten maknane Gus? Wonten. Wonten. Ngajari jenengan ngenal kali agama Islam nganggo lagu judule Lir. Tandure wesu Lir. Tak ijo royo, tak senggak temanten. Ngajari jaman samono babakan toharoh bersuci. Ora perlu diwacake kitab Fathul Qorib, tapi cukup nganggo lagu judule seluku-seluku. Jenengan di apa? Seluku-seluku batok, batoke ilang, siro mau menyang solo, oleh-oleh payung, majentik, lolo lobah wong mati, ora obah yen obah madeni bocah yen ure. Yen obah medeni bocah yen urip ayo ngibadah. Cuma meh bodo dua dulangi yen obah medeni bocah yen urip ayo ngibadah. Majentit lolo bagian urut boleh waktu boleh. Pak, sampai kau yang bertanya pak kafe. Nego cara ni wali sana macam ni. Nego arti ni nopo Gus. Seluku batok. Nego saking tembung Arab. Huslu babak nakah. Mandikanlah batinmu. Batok ilai lu saking tembung Arab batnuhu la ilaha illallah. Batin sing apik niku gumantung marang Gusti Allah. Sirama niku saking tembung Jawa sirama adusa menyang mangkat solo salat. Mila napa jenengan sadereke mangkat salat kon adus resik-resik. Sunah gosok gigi yen nguyuh kon cewek. Barnuyuh wudu yen hadase gedhe adus sirama adusa menyang mangkat solo salat. Niku carane wali sing ngomong ora perlu didalili macam-macam. Oh hadas cilik carane piye wudu yen hadas gedhe carane adus keramas. Nguyuh niku hadas gedhe napa hadas cilik? Carane pripun cewek bari wudu? Mila jenengan lak nguyuh wudu cewek. Ora kaya jenengan ronda mumpung jimitan jikok jimitan ning kampung kebelet nguyuh. Nguyuh ning isor tiang listrik. Sanune ilmu tutul. Tutul-tutul ke tiang listrik. Kesetrum rongos. Kok lak gedang wae. Ya ini wis tau mbahmu kuwi. Mosok ya aku nutul-nutul ning kaya apa. Lah kula sangune obat. Napa diobat abet. Ya nek kula kandhani wong lanang niku nguyuh ngadeg ora pantes. Apa meneh wong wedok. Suarane sing arep enak. Kula takoni, Gus, napa ngentut niku mbatalke poso? Ngentut niku mboten mbatalke poso tapi iso mbatalke. Menawi ngentute ning jero banyu.
Jadi lah jenengan kungkum ning kali kok ngentut. Niku ngentut ning jero banyu niku cara fikih iso mbatalke wudu. Sing mbak kok batalke wudu, mbatalke poso. Sing batalke poso niku lak memasukkan makanan, minuman dan sejenisnya melalui lubang asli. Menawi minum kitab busiyah Mbah Munawir, Mbah Munawir niku lubang asli maupun lubang buatan. Lubang asli niku wonten pinten? Dua mata, dua telinga, dua hidung, lubang mulut, sing loro golek ana dhewe. Aku lali jenenge. Mosok pengajian ngomong siklet ora. Lah ora takon kok ya tak ngomongke. Dadi lah jenengan ngentut, ngentute normal niku mboten batalke poso, tapi lah ngentute ning jero kolam, ning jero kali, ning jero banyu niku iso batalke poso. Begitu jenengan ngentut, tut niku nyuwun sewu. Anusnya lah lubangnya terbuka. Begitu buka, banyune mlebu. Jenengan tau ngiling galon niku? Karena begitu galon jenengan lebay blurak. Lah padahal jenengan ngentet ning jero banyu, niku sirite buka banyu mlebu. Niku batal apa sami? Cara fikih niku batal. Nyuwun sewu Pak, niku lek tak nomno. Kok sing tuwa-tuwa kuwi ya beda. Begitu. Kelebe wis rusak kabeh. Wis dol. Dadi ibu-ibu menawi kungkum ning kali golek pasir nika menawi ngentot langsung mentas. Kan mboten wareg go sing batalke poso niku ra kudu wareg. Pokoke niku mlebu banyune ya batal. Ila hati-hati nggih, terutama ibu-ibu sing kelepe mentua-tua niki. Wis dol. Napa, Mbak? Nang pundi? Oh, wis. Dadi niku si Rama adusa menyang mangkat Solo salat. Dadi wong ngangkat ngaji niku kudu resik. Oleh-oleh payung muta niku saking tembung Jawa la ilaha nyun saking tembung Arab la ilaha illallah hayyum mauta. Hidup dan matiku hanya untuk Allah. Padahal tidak pun dibangun yo. Oh nggih, sembah jeng nguyuh riyen, hati-hati Mbak. Cewek Mbak nggih. Oh, sing bae men ngampet. Yo, sing ajeng nguyuh monggo ditatak niki. Oh, tenan golek toilet ya. Napa? La ilaha illallah hayyu mauta ola olae payung muta. Hidup dan matiku hanya untuk Allah. Niku cara wali zaman biyen ngateni kemudian. Nerangke babakan wong mati nganggo sikiran judule napa turi-turi kudune bocah-bocah cilik ngoten iki diajari ben mboten ilang lagu-lagu sing model ngoten iki apa napa mboten Bu apa napa mboten ja turi-turi putih lagu asli lah turi putih niku lagu sakniki lagu sakniki lagu zaman now. Lah jaman biyen mboten ngoten niku. Awal asline lagu turi-turi putih. Pripun? Turi-turi putih ditandur mangkat lan aku. Sing bapak-bapak sing banter. Senengane banter adungake bojo nampa THR. Amin. Sing ora bengok bojone mulih ragu meneh. Amin. Turi-turi putih ditandur turi-turi putih ditandur ana cleret tiba nyemplung boiro kembangi opo boiro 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 kembangi turi-turi putih. He wong manjang sem
sira kabeh tak tuturi. Wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Kain kafan rupane putih niku hukume wajib napa sunah? Wajib napa sunah? Sunah. Jadi ibu-ibu ini gue jadi bapak apa ngasih lah mati jadi kain kafan rupanya pink. Oh, paling malaikat ini batin, wow jatuh cinta nih. Oleh. Mbak harus kuyur ini benar, apa yang gitu? Oh lali jalan nih. Mbon terus sekali terus dak mabur ngene. Gol. Tak simbah niku mon namane Mbak Sinten. Mbak Gio ya suwane pinter. 76. Hah? 76. Ku 76 lho. Wong kene kok awet-awet ya. Oh, walu Mbak Bol niku Mbak Sinten. Mbak Walu pinter. 86 kayak itu 6. Kuwi kula nang matamu gak kowe kaya ngene 6. Temen sana aku tuwa banget kok ngono. Sing nemen sih Dan. Kula iki nembe 17 taun, Pak. Mbak Gio. Gio 76. Sedikit Mbak Sinten. Pario Dwijo Wiyoto. BA. Napa kudu BA sih? Bakul areng. Setengahnya ini muka-muka umur kula iso kaya Pak Pario minimal. Meh bae mbahmu, meh bae. Oh, kades bae, ora mbahmu. Oh, kades bae. Ya semoga-moga minimal umur kula kados bae. Amin. Mbak Mari, resepe napa, Mbak? Lego lilo. Lego lilo. Kita ngomong banget lego lilo. Lah ndelok rondo ta seneng mboten, Mbak? Makanya itu black karena aku Mbak Nur mati ya. Bapak Rio 86 ya Tad. Seumurku minimal 86 ya Alhamdulillah. Bonusnya lah dibandingi umurnya kan juga. Tapi bonusnya gak lah. Semoga-moga Bapak Rio panjang umur. Kalau satunya mati Bapak Rio urip dhewe. Napa Mbak? Bapaknya Bapak Rio 100 lebih. Panjang umur karena turunan kan ya. Turi-turi putih sira kabeh tak tuturi wong kuwi yen wis mati dibungkus kain kafan rupane putih. Jadi Mbak Gio besok umpamanya jero kain kafan rupane ijo ora apa-apa. Malah beneran. Begitu parani malaikat munkar nakir ra ditakoni soalnya apa dikira lemper. Bapak-bapak dia takoni jilat kain kafan rupane putih. Manro buka sapa pangeranmu Mbak Gio jawab aku dudu jenazah aku lontong. Ditandur niku artine dikubur. Kebon Agung niku artine kuburan. Supaya ngerti niku kuburan biasane diwenehi patok. Yen patok siji jenenge tenger, kuburan niku biasane patoke loro berarti tenger. Lah, napa wong mati niku kok didongake soalé ning jero kubure tenger. Teng mriki lak ana wong mati didongake napa mboten? Supaya sing mati ora tenger. Lha lara percaya wong mati niku tenger-tenger sesuk jenengan mati ora tak dongake.
Nih gue mesti tambah tengar. Ini malam apa nih? Malam Jumat ahli kubur buka lawang jaluk kiriman sayat songko Al-Quran nanging wong donya ora gelem angirimi ahli kubur podo brebes mili mila yang dulurmu esok mati didungakin apa badan? Dungakin, men orang dengar ayo bagio lah takok lah sesok bagio kurungu kabar Gus Miftah mati kira-kira bagio dungakin kulon apa badan? Dungakin apa badan mbak? Dungakin, ya gak mungkin bagio mati bisa benora dengar-dengar di tengah. Niku tinggalane Wali Songo sehingga kaya kula panjenengan sampun becik-becik sing ngampung. Mila napa niki kula critake supaya jenengan anggene nguri-nguri cagar budaya ingkang rupi masjid menika tambah tenang. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Siapa mereka yang mau memakmurkan masjid? Satu, man amana billah, orang-orang yang beriman dengan Allah. Mila kok jenengan iso nguri-nguri masjid al-makmur, berarti jenengan termasuk wong sing duwe iman. Bu, seneng mboten tidak masjid? Niki wae trawe tasik kebak napa pun kurang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kira-kira baru 10 dino tasik kebak napa pun kurang? Rong puluh dino kebak napa kurang? 10 hari terakhir kebak napa kurang? Gobos. Nenek Sleman jemput. Ora percaya. 10 hari terakhir ibu-ibu pun jarang teng masjid ning omah mulai ngumbah-ngumbah rodong. Resek-resek toples mulai gawe marning gawe rengginang kaleng-kaleng biskuit wis mulai diresiki mila begitu bodoh teng majasem banyak beredar biskuit palsu napa niku kalenge biskuit dibuka isine rengginang ketoke kalenge kongguan biskuit dibuka isine manggleng enten boten sing ngoten niku. Ala tenan. Iki yo kimplik. Wong sing gelem makmurke masjid niku namung tiyang sing duweni iman, iman kalih Allah. Mila lan jenengan maneges atine yang bener-bener cinta kalih Allah, jangan pernah tinggalkan masjidmu. Iman-iman. Emang-emang, apa macam masjid tua macam ni? Ini dulu ni kan? Nih ini saya so awak itu mati ni mulai yakin masjid ni kita sih utuh. Merkuanku yang tinggal ni bamba di sini. Abu ini saat ini kita sih soya ape? Nah, mawang saya dua iman saya gila mulai yakin masjid pun Allah. Maka salah satu perlindungan yang akan diberikan oleh Allah pada hari kiamat di mana hari itu tidak ada perlindungan. Diberikan kepada siapa? Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang yang hatinya terpaut dengan masjid. Sesuk niku teng akhirat liyane tele-tele, wong sing atine nyantol karo masjid, liyane kepanasan, liyane gerah kali Gusti diwene awan, dilindungi, ora bakal kepanasan. Lah benjang jenengan teng padang masar mboten pengin ngrasake panas gampang, hatinya terpaut dengan masjid. Maka setiap kali adzan dikumandangkan rasane ayem. Bu. Bu. Suara adzan niku ngayemke napa? Mangkelke. Ayem. Jenengan nak krungu suara adzan seneng napa jengkel? Remen napa? Remen. Tenane. Jangan-jangan jenengan krungu adzan susah.
duhur nembe tandur. Lawang bar, lawang bar. Jawabane sing jilbab abang apa? Adan menang. Terkenal ya jilbab abang. Saya ingin saya kalau jilbab abang. Mungkin tua aku masih muda. Cie, sing jilbabe ungu cemburu. Aku tahu. Begitu Masjid Al-Makmur ada. Allahu Akbar. Allah ada ni ngapain itu nama badan? Olahraga. Paling saya ngadain kayak Mbak Bio. Subuh-subuh saya ngadain Mbak Bio. Kula niku biyen zaman kuliah niku lah kula manggon masjide teng kota Yogyakarta. Jadi kula niku lah gugah-gugah sahur niku tangga-tangga Nasrani niku mboten tersinggung. Soale gugah niku nyenengke. Kok sak niku gugah sahur kok ya Allah. Bapak Ibu menika sampun jam kali kula turu enggal-enggal sahur. Gugah-gugah sahur nangke banget. Kula gak sadar mesti ngampik kok. Kula kadang-kadang delok kene kok ora padu. Engkang dereng sahur kula aturi enggal-enggal sahur. Kula mbiyen mboten. Kula mbiyen mboten. Lah uji lak nggugah wong sahur kula tangi jam 2:30 nika kula dalake tembang. Bismika Allahumma nada'u fi hudu'i warawah laka minna kulluha min fi masa'in wa sabah hablana minka rasyadam wa dina subuh salam iki manggon nang masjid niku lah ana sing masake. Nek wong kampung niku pelit-pelit. Kula duka-duka bapak ibu ingkang dereng sahur kula aturi enggal-enggal sahur. Yo ora ana sing ngeteri sahur. Akhire kula ganti bengok-bengoke. Bapak ibu kula dereng sahur. Ben perkasa batin masjid Muhammadiyah. Lah ben niku masjid sing kula nggon niku masjid wong Muhammadiyah. Jadi kuru lho. Apa boten mung 40 kilo. Lah napa kula melu Masjid Muhammadiyah kuru soalnya Muhammadiyah belas rata warna selatan. Ora mangan-mangan blas. Ora yasinan. Ora yasinan. Ora napa ndangan blas. Wis ora badokan. Wis ora ana. Melo melu NU, lah wong NU itu tak kepenak, titik-titik kondangan, titik-titik kondangan, titik-titik selamatan, titik-titik mangan-mangan. Tonggone loro jare didongake mangan. Ndelala sing loro mati, mangan. Ora pernah percaya mbah dia mati yo. Ayo tiang majasem seneng kali amalia NU nama badan ambil mangan-mangan nih pada yang selamatan ada selamatan betul-betul ini ya lanjutkan
Wapone lah teng Yogyo niku sing teng kampung ning maratua kula niku ben bulan Saban bulan ruah. Niku ben bengi ruahan mubeng. Dadi bojo kula ora tau masak. Napa? Wah, macam-macam niku pokoke. Ila Bu, niki disemangati. Mumpung niki bulan Ramadan, apa meneh poso niku sing gelem poso namung wong iman. Mila kalimate ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Jenengan wong iman mlebu masjid berarti imane tenanan. Soale napa? Sing gelem mlebu masjid niku namung wong iman, sing gelem wong poso ugi namung tiyang iman. Wong niku lak mung ngaku Islam urung mesti gelem ning masjid. Wong niku lak ngaku Islam urung mesti gelem poso. Mila kula yakin sing teko niki kabeh wong Islam. Sing KTP ne Islam kula dongake mlebu surga. KTP ne. Lah wong Islam KTP. Sing gelem poso namung wong iman, sing gelem mlebu masjid namung wong iman. Mila kula yakin jenengan kabeh kepitung biang iman. Amin. Pokoke ampun sekali-kali mati kecuali dalam keadaan iman. Amin Allahumma. Amin. Mila masjide dikebaki. Mulyane omah yen ana tamu. Mulyane tamu, mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Mulyane kampung yen ana masjid, mulyane masjid yen dimakmurke kalih jamaah. Omah rata ana tamu berarti sing di omah rata usrawung. Tamu ra disuguh, nyelak kupis. Pelit. Mila duwe tamu langsung disuguh. Duwene wedang tamune diwedangi. Duwene jarang tamune dijarangi. Duwene susu tamune di duwene degan tamune di duwene gorengan tamune suguh wajan. Yen mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh, mulyane kampung yen ana masjide. Jenengan pirsani lak kampung ora ana masjide niku rasane singgung. Tenang. Prakoso. Mulyane kampung yen ana masjide, soale ndi ana kampung kok ana masjide, tatanazzalu alaihimul malaikah. Mila kampung tersebut sering didugeni kalih malaikat. Soale napa? Jenengan tindak teng masjid dikawal kalih malaikat. Jenengan salat dikawal kalih malaikat. Ngumpul pengajian kados dalu menika dirawuhi kalih para malaikat. Moga-moga sing ngandani kula panjenengan sampai malaikat rahmat. Amin. Sing awal bahagia malaikat Israil. Amin. Orang jare bahagia sesuk golek kiai liya wae. Kang malaikat. Pokoke ana kampung ora ana masjide. Ya Allah, kula niku mbiyen tau dolan teng sawijine daerah niku ora ana masjide, rasane niku sing ora kepenak. Ampang. Mila niki ana masjide bener-bener diururi, dijaga keberlangsungannya, diopeni tenanan, kem dimakmurke. Lah kula mbiyen jaman mondok niku Bu senengane turu teng masjid. Kula niku mondok turune ning masjid, kuliah turune ning masjid, oleh maratua takmir masjid, alhamdulillah sakniki iso bangun masjid. Nanti rupa kula kaya napa? Apa meneh masjid apik ngoten iki? Oh mula lah mau ndelok masjid mewah kaya masjid Al-Aqsa. Niku biasa. Niku waton duit-duit iso bangun. Tapi lah ngoten iki ora iso. Ora iso. Masjid Al-Aqsa niku saya suwe bangunane saya elek. Masjid Al-Makmur jenengan ditani saya suwe saya ora bakal teropos. Soale wong biyen iku mbangune nganggo ati. Wong biyen nganggo ati. Beda lak bangun-bangun sak niku niku biasane sering nganggo ati mrene. Waton gagah, waton gedhe. Mila lak masjid biyen iku mbangune nganggo ati, la wong sak niki mbangun masjid iku sing rata-rata duwe dhuwit. Lak mung duwe dhuwit mbangun kaya Al-Aqsa 10 niku mawon iso.
tapi minimal kita syukuri alhamdulillah Klaten di masjid gede alhamdulillah. Ning lak kula keng milih kula luwih seneng teng masjid-masjid model ngoten. Mila kula yakin niki masjid istimewa insyaallah jamaah ugi istimewa. Istimewa mong kene iki Pak Budine apa pengajian lungguh ngarep dhewe tunggak wis lanjurke istimewa. Ala pertak-pertak ora bahaya. Halus. Oh, halus. Apa jenengan bujine Mbah Ki ya? Monakane tanggane. Tanggane. Oh, adine. Jadi niki masjid istimewa, jamaah istimewa. Muga-muga dadekke kampung e kampung sing istimewa. Mila nyuwun sewu, lak iso niku kampung Majasem niki suasananya digawe kaya Ramadan terus. Sering banyak kajian teng masjid. Banyak yang kula mbiyen niku zaman nang pondok, zaman kula kalih wong tuwa kula. Kula ora gelem turu omah. Sahur niku kula teng masjid. Soale suwenenge manggon masjid. Padahal zaman mbiyen niku ora ana listrik, ora ana apa lampu sentir. Begitu cubuh tangi irunge ireng kabeh. Kepalangis nih. Jadi kita nanti rasanya kata nih. Berarti jenengan wong tuwa. Langis kan. Maka ini pertahankan. Semakin kita memuliakan masjidnya Allah, kampungnya jenengan semakin makmur. Amin. Semakin jenengan cedak karo masjid, berarti semakin jenengan cedak kali Allah. Maka dikatakan dalam hadis kunci, ida ahabba abdi liqa'i fa ahbabtu liqa'ahu wa ida kariha liqa'i fa karihtu liqa'ahu. Barang siapa yang cinta ketemu dengan aku, kata Allah, maka aku cinta ketemu dengan hambaku. Kalau hambaku benci ketemu dengan aku, maka aku benci ketemu dengan hambaku. Bagaimana awake dhewe paling gampang ketemu Allah? Paling gampang ketemu Allah niku yen kula panjenengan sami sowan masjid. Mila begitu ana adzan niku berarti awake dhewe diundang karo Gusti Allah. Kira-kira jenengan kuwi dhisik e pundi? Undangane Allah napa undangane bupati? Hei. Luwe seneng diundang kali Allah napa luwe seneng diundang kali bupati? Allah. Kira-kira lu yang diseke undangannya Allah apa undangannya bupati? Ini baik. Bodoh kurang 10 dino bu bupati nyediake pansel. Mbah Dio ditelepon, Mbah tindak teng rumah dinas bupati. Kira-kira mangkat apa badan? Ndelala aja mangkat pas adzan dhuwur. Kira-kira diseke adzan dhuwur apa panggilannya bupati? Bupati, bupati kok. Saya ngomong dhuwur Tommy Boster waton kuwi dogo sebat. Bupati, kira-kira masake rapi napa mboten? Rapi. Bajune apik napa mboten? Apik. Celanane resik napa mboten? Resik. Sepatune lak iso diumbah sing resik. Niku yang ketemu bupati. Kira-kira yang jenengan diundang kali Gusti Allah. Luweh resik diundang bupati napa diundang Gusti Allah? Alah begitu mangkat ning masjid kaya bahagia sarunge nglinting. Baju meja muren. Kadang-kadang mau nganggo kaos. Kaos ana tulisane putune Mbah Marijan. Sing takon sapa? Lho alasannya lah ketemu Gusti Allah orang duwe. Tapi ngapa lah diundang bupati kok resik? Berarti awake dhewe niki luwih remen diundang bupati daripada diundang Gusti Allah. Mila Bapak Ibu rahimakumullah, niki pelajarane tiyang poso supaya kula panjenengan sami luwih cedhak karo sing Maha Kuwasa. Mumpung niki posone tasih kawitan awalul rahmah menika kebak kalih rahmate Gusti Allah ditanamkan di dalam hati. Ya Allah, bisa jadi ini Ramadan terakhir bagiku. Mila kula tenangan ketemu kali bulan Ramadan ini. Gelo rasane yen mboten traweh. Yen mboten traweh ning masjid minimal traweh dhewe ning omah.
Wong Kanjeng Nabi niku nate tidak traweh di masjid. Kenapa? Karena Rasulullah khawatir traweh niku diarani wajib. Mila Kanjeng Nabi kadang-kadang di dalam. Oh, umpama jenengan ora mangkatang masjid terus ya ora apa-apa, tapi ning omah traweh. Ning bedane Kanjeng Nabi kalian jenengan, yen Kanjeng Nabi niku di rumah maupun di masjid tetap traweh, jenengan teng masjid traweh ning omah nonton. Bedane niku. Lah Kanjeng Nabi niku teng masjid mboten teng masjid tetap traweh. Lah awake dhewe mboten ning omah nonton TV, ning masjid ngelon. Iki rahmatipun Allah. Mila dipertahankan, muga-muga awake dhewe iso ketemu bulan Syawal semuanya dalam keadaan suci. Amin ya Rabbi. Pun ngoten mawon. Kudus men kudus men. Ngoten mawon sing penting kenarin. Kenarin. Lha iso kapan-kapan meneh. Jenengan tidak gen kula, mungkin jenengan ngomong Kang Tarjo tak ngire tidak pengajian ning pondok saben malam Ahad Paing. Ngaten mawon, untuk malam Ahad Paing tanggal 30 Juni pembukaan khusus wong Majasem lak nyewa bis napa kereta sing bayari kula. Tak bayari. Tenan. Oh, meragukan aku. Memangnya Mbah Dio. Tanggal 30 Juni diserahke bis. Mungkin duitnya mendatang pondok tidak beli koben kenal itu kaya Kang Nardi, saking Gati Warno Kang Tarjo, saking Dogonalan yang teman itu bermalam apa yang tidak teng pondok ketemu kali wong ewan teng pondok sing teko artis-artis wah, wow, gila itu aura kasih mawon ngaji kok mbak tenang, lagi aura ini lah jelas lagi lebih kasih oh iya dan kula itu marasanda mawon ngaji lah itu markaban orang ngaji sing meneng kenarien benjang malam Ahad Paing mang eleke tak mire mungkin ngomong Kang Tarjo karo Kang Nadi khusus yang Majasem mungkin bisa kula bayari ben ngerti kumpul kali jamaah soalnya napa kula niku paling sregep ajak-ajak uang derek jamaah soalnya sesuk mlebu surga niku bareng-bareng berdasarkan jamaah ya Mbak Kiai Mbak dadi lan jenengan gabung kali mujadah yen kula malam Ahad Paing sesuk mlebu surga kendaraane jenenge jamaah malam Ahad jenengan melu tindak teng mriko melu rombongan. Ke rombongane sapa? Majasem. Langsung malaikate ndonga, "Gio iki lak nguyu cewek apa ora?" Insyaallah. Silaturahmi niku artine napa? Silah niku artine nyambung, rahmi niku artine kasih sayang. Lan jenengan mau tindak mriki niate silaturahmi berarti niate nyambung katres lan nyambung kasih sayang. Sing gelem silaturahmi insyaallah siji didawake umure, nomor loro dilancarke rezekine, nomor telu dilunasi utange. Amin. Senajan durung iso lunas, muga-muga sing utangi lali. Donga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ajirna minan nar ya mujir. Allahumma ya mujir ajirna minan nar. Allahumma ya mujir ajirna minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa ruku'ana wa sujudana wa tahlilana wa tasbihana wa tahmidana wa tadarru'ana wa takhassu'ana wa ta'budana ya ilahana ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, mungkin mungkin dari tangi sok sahur sing ora ikhlas mulih sesuk kebablasan kaya sok tangi. Hadirin Allah wa iyyakum ajma'in wa la hum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Dio, I love you. Ayo.